Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin Nabi Mustofa sallallahu alaihi wasallam wa khususun panjenengan kang sami rawuh sanak putune muga didadosaken tiyang sing bejo donya akhirat selamat sedene balak paringi panjang umur rezekine barokah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Nggih niki wonten pengumuman manakib wonten kene kantor MWT NU Purwosari dateng desa Bakalan tanggal 28 ngajeng niki. Pun sakniki ngaos niki kanten Isra Mi'raj derek ya. Niki anu napa wulan Rejab. Wulan Rejab. Kesuwen pun langsung kula tunjuk mawon. Ten kitab Dardir Isra Mi'raj niku nek kepengin mendalami perjalanane Isra Mi'raj wonten kitab Dardir niku wonten kitab Dardir wonten ta mriku. Kanjeng Nabi niki Isra Mi'raj melampah. Wet. Niki dikawal derek mboten ijenan niki. Sing ngawal malaikat Jibril. Ditutaken Kanjeng Nabi niki disemerapaken. Enten tiyang lambene digunting pole malih. Digunting pole malih. Diguntingi pole malih. Ambek nangis, nangis, nangis. Lah ono lambe-lambene dhewe kok digunting-gunting dhewe, lah kok nangis-nangis dhewe. Iki yo opo iki? Kanjeng Nabi tanget malaikat Jibril. Niku persemone tiyang napa malaikat Jibril? Kok enten tiyang lambene diguntingi dhewe, gocer getih nangis-nangis dhewe, pole malih gunting malih. Pole malih gunting malih sinten kan malaikat Jibril ngene iku Kanjeng Nabi contone umat panjenengan ana donyane tukang pengajen tukang pidato tapi iso ngomong gak dilakoni iso nemek ngomong tok awake dhewe gak ngelah koni niku lho siksane besok tenggene akhirat lambene digunting-gunting dewa sampean sing ngaji pun kula sing ngrungokno pun ya napa enak ini waduh ya apa enak ngajine nggih ya praktek ini kilo derek nggonek kula ngaji tapi gak dilakoni lambene digunting-gunting dewe nalika Kanjeng Nabi disemerepno nalika Isra Mi'raj ngongkon wong alor awake dhewe gak ngalor ngongkon wong jujur awake dhewe gak jujur ngongkon wong disiplin awake dhewe mboten disiplin iki benjing ten akhirat lambene digunting-guntingi dhewe urupa monggo pun sampean sing ngaji kula sing ngrungokno pun niki resiko ning ngeten niki ya opo niki jenenge suwal bedah gak iso ndondomi iso kojra gak iso nglakoni iso nemek ngomong tok perintah tok awake dhewe mboten nglam pai besok ono akhirat lambene digunting-gunting we gak sombot sangune ambek napa namine ambek gunting ini iki nggih ya masyaallah nek mboten kula maca kitab niku denger enak wong-wong rek gak resiko awak resiko niki lam kitab jarkoni napa kitab jarkoni iso kojraga iso ngelakoni iku jeneng kitab napa jarkoni ya opo niki aduh dukung pun sing enak pun wis mbuh pun Kanjeng Nabi terus perjalanan
Malik enten tiyang derek nandur pari pun cukul pun mari ngoten panen dineni malik durung mari mburip cukul malik panen malik mari ngoten pun kono kuning malik nandur pisan balak balik panen balak balik iku tandure wong jamaah manakib ben telung wulan panen telung wulan panen tapi nandur ngian niki no umpama nandur pisan panen terus coba ngian ya podo mek nandur po nandur pisan sing ngian balak balik cuk wah wah waduh kalau mau yuk tonggo-tonggo kata panen cak ngeyai waduh tas panen panen mana rek iki pari pari isro mikrot wak yuk rek pari Jerman yai nopo di jiri jiri gak uman soalnya wai ngemes-mes gak ono kula dhewe ya tani saking mendengar nggo ngomong ditangkep repot kan ngomong kan no mese keluar wis sapa pokon rek wis susu-susuen ya opo enak iki nggih peri dere asin ini peri wong kula nggih tani ya apa wis katakan dak nempun padha ngrasakno dhewe dhewe pun masalah pun paham ah on niku ipari isra mikrot kanjeng nabi tanglet niku contone napa malaikat jibril wong tandur pisan kok panen balak-balik dijawab malaikat jibril niku contone umat panjenengan ana donyane gelem amal jariyah mboten amal jare amal jariyah mboten amal jari lho nggih engko jari amal amal jariyah apa amal jare apa amal jariyah nggih tak karep wujude PAUD sampai universitas pondok niku niku amal panjenengan derek amal pisan kanggo sak teruse untuk memproses anak putu panjenengan wonten mriki mulai PAUD sampai universitas tempate proses insan yang berguna bagi bangsa agama dan negara diproses mriki wonten SMP MTs Aliyah SMA SMK universitas nggih mriki tempat proses niku dicuwitak dadine nggih macam-macam putra-putri panjenengan sing wonten mriki ana sing dadi PNS ana sing dadi napa pamong desa ana sing dadi guru dosen ana sing dadi TNI ana sing dadi Polri ana sing dadi kiai niki jenenge berguna bagi bangsa agama dan negara mulai dadine macem-macem ngene jariye iso oleh gak bantu pemerintah nek tak julek kena kon kok ngenten lho ya oh polane gara-gara game lo pil-pilan tok niki lho niki wong soleh ku gak bantu pemerintah rek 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 sak ngono gedene wis aku takon sing ngomong bantu apa mbok ya rek lho ya kula niki pun tentekan bantu niki semua proses wonten mriki ana sing dadi carik dadi lurah dadi DPR alumni mriki kata sing dadi DPR rek kata terluar Jawa malah kuatah kalau kayak itu mawon pun sing dadet bawah lu mulai Mojokerto Pasuruan Probolinggo numpuni mereka Lumajang roto-roto alumni mereka masuk katanya saya membantu pemerintah katanya ngoten ta fakta
ngomongin metudu muka sana gak mantu apa-apa lagi repot kulun iki pun paham aderek nggih ya. Iki tujuannya memproses anak saged berguna bagi bangsa, agama dan negara. Nek donga muga-muga yoga kula panjenengan sedaya berguna bagi bangsa, agama dan negara. Amin. Endi prosese? Mboten enten yai. Donga tok. Mosok rek ban bledos Al-Fatihah. Ngoten ta. Nah. Ban bocor Al-Fatihah. Ya tetep bocor ca. Dungo gambik dumble, gambik memble. Nek gak dikekno tempat pemrosesan mulai PAUD sampai universitas, dungo gambik muru ya palsu niku jenenge. Tuas ngomong tapi tidak bisa berbuat, tapi lutung kenek ke ramen. Ramen timbang turu sore. Sore. Pun paham ah. Enak ngomongi praktek ini kilo ngetenan apa mana kulo netral tambah kali apa wes ni pun muni ikhlas kedukuran netral dok ni pun ye me ye puna netral dok ni lo ngetenan ada ya liane aku gak paham adere pun watuk-watuk sampean niku padha gak oleh. Ya oh, prasane. Netral tok niki pun abot niki. Aja muni ikhlas kedu kuren kendaki. Ya netral tok niki pun ye. Meye. Ngedekno Pak ut sampe universitas geger kemretek. Duh. Nah. Dadi kiai koyo model kula niki nggih abot. Mboten pula niki ya syarat kudu ubel-ubelan ambek aku waduh sajane kaya megi ya. Omahe gak ono apa-apa niku tak julekno ngene kan Dok. Ndak sama dong. Kula niki pun dipadakne mbek liyane. Enggak ada PAUD sampai universitas niki mboten nenteng niki. Pun paham derek nggih? Mlo tepondo niki elmune yo mumpuni, donyane kudu mumpuni, tenagane mumpuni. Untunge panjenengan bantu derek. Laula mboten sampean bantu. Abot panjenengan nyukani dhuwit kula senenan, selosoan, teko wong loro, ana wong bojone purik. Ana sing digawa uang, ana sing njaluk digawa. Lho, sampeyan pun ngadu adekno situk digawe pendidikan. Ngene iku dadine benjing panen ana akhirat. Pun paham. Niki panjenengan niku mboten krasa sampeyan. Lho niku lho ikhlas niku. Kula mboten krasa yai. Lah tak dudune njemunuk niku lho apa katene? Para sama ni uang toko partai dah gitu menul. Lo ya nopo. Jalur bantuan pemerintah betul gampang derek. Kudu mami gendero partai netral angel. Pun urut ni sor. Wes marono di balik no mana? Ya sore kayak patno. Paham ah? Niki lo resiko ne wong ne. Kulo tutun tangisan kulo sama jero. Juk bantuan itu lewat partai, gak lewat partai, kepot. Lu soalnya ngelakoni niku, pun paham ah. Nek lewat partai enak, soalnya intensing bet, toh pun paham. Pet, ini rahasia loh ge, tapi umum niku, niku umum, tapi napa? Nah, perasaan. Untunge ana wong sing kerkes-kerkes, ana sing bojone purik. Lho untunge. Lho pun watu-watu ta mere. Kok gak ana wong purik kira-kira ya mbuh kula niki. Pun dipek hikmahe mawon, sedaya dados amal jariah panjenengan. Pun paham. Pun besok ana akhirat sampean panen sampean. Pun paham nggih? Ngene iku sing sampean-sampean neni niku panjenengan niku.
Kulo mek napa mek sarekam napa sarekam nggih sastam nderek nggih ampun muga-muga panjenengan diparingi rezeki nek kuat barokah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Iya kan ambu doa ya kan sanes tenan sangkim sira dalem dalem luhur mumun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.